Xeon kan, Xeon di full wave 10 diganti full wave di 10 neneh ki broken Mac ki nyangaki bosku ki sing kuning ki sepul bagian ngisor ya ngisor kabeh wis ki sepul kabeh iki loro ki sepul ki kok sepul kok ngisor ki masa ijo iki masa ijo tebu ireng masane Yamaha ireng masane Honda ijo ki plus nyangaki karo nyang kontak kabel bercabang 2 ki akine baru tukar. Oke wis ngono ae. Wassalamualaikum.